Rama Sumya Pratangga Winduyat amun-amun lir gumampang ladalah wah diane kencar-kencar lenga jarak golo-golo wah wanci yamene kok ketok isih reja temen wah ya Pak Patrapi sirep Begonantoya putih lawang iki sapa? Lah. Kaya wong karipan wis jane ora unyet-unyet. Wah, kae malah ning sing sisih kono kae cendhek cilik kok malah semende rancaan iki sapa? Wah, irunge dawa men wong. Padha ora ngerti laguku. Wah, meh kepidak. Ya wong turu kok sak nggon-nggon ngene. Wong lindur. Ngendi papan panggonane? Ki wong iki jane kok turu apa ora kok? Nyenggol kok bener. Banowati Surta. Wong idan. Lakon-ngonku duwe bojo telu. Herawati, Surti Kanthi, Banowati. Aku iso mboyong lorong kas tegese dadi wong mulya selawase urip. Wah. Wah, para trayoli pinantang. Sapa ya satakon? Aku sing ngerti gedhohamu. Hayo ngaku Kartopiyoga. Saka Projeng Tirta Kadasar. Aja menmu diapurmu. Wah. Ayo. Milio Yongko Sapa meneh iki? Wasi Jaladara. Kartopiyoga. Kowe malinge arep mboyong Surti Kanthi Banowati. Wah. Oh. Oh. Wah.
Ayo kowe, oh. Oin! Oh! Oin! Oh! Oin! Ah! Permati, permati. Ayo burunen aku. Ngambah Jumantara. Sepiro pangkane wong ngono ayo tututan aku. Lah tawa. Piye iki Narayana? Sampun kedrawasan perkawis menika. Wah, bisa ngambah Dirgantara. Mboten namung Dirgantara menika negarinipun mapan wonten dasaring samudra. Wah, tututane. Rasa nututi nunggu ning kene wae. Rasa melu. Sing mangkat niku ming tertentu mboten cah tumut. Kowe kok gur metu wae to, Tru. Dene pinten-pinten dinten niku. Pinten sampe lu mangkat, pinten-pinten dinten tur hitungane sami. Aku ora butuh dagelan elek kowe kuwi. Ayo disuwek-suwekne men. Aku ora mangkat to. Nek aku melu ya tak susu-susu kaya aku ora ayo disuwek. Ya aja to kok toleransi apa? Kula mesaken dhateng Kang Mbok Surti Kanthi, Kang Mbok Banowati. Dipun beta dening Kartopiyoga. Iya ya, Kakang Masih Jaladara iki wis manjing samudra iki. Wah, kaya sektimen ya, Gong. Sang Wasi Jaladara ki ya segara kaya ngono kuwi dijeguri kok ya penak wae. Padha karo nom-nom aku mbiyen ya ngono kuwi. Wis pokoke omongane ya diokehke sing suwi. Iki mengko bedhekamu sing menang sapa? Menapa mboten badhe mesakaken Kakang Wasi Jaladara menawi ngantos kacipuan mlumebet negari ning Asanes. Monggo nyatanipun ningali kasektenipun Kartopiyoga sekti kalintang kala wau menapa mboten badhe
mejanani lampan menika Kakang. Wis to kowe ngandelo aku kok Kakang Wasi Jaladara kae kok menang. Arsa madangi jagat duk mungup-mungupan pucak ing wukir marbabak bang sumirat kena sarating surya meka lan gunung-gunung Unsur Dewangkara kingken lir manguswa kang layon tenyelang kang memanise wadanane layu kumalkut semrak maratani marang sariranipun. Rawati. Ya kene kuwi wong tansah kandhuan susah. Sawangen Raden Kartopiyoga ora suwing lengser kalenggane Kanjeng Prabu, kowe wenang dadi nimbok ratu njajari lungguhipun Kakang Wayu. Kaki aku patenono wae Kartopiyoga. Nyatane ora bisa mujudi penjaluku. Sing ngomong ora bisa sapa? Iki sawangen. Piye? Kanggo patuko kok wonten mriki, Kanggo. Betopet, Kanggo. Surti kanthi bano mati. Wong telu iki tinimbang dicecamah dening Kartopiyoga ya mati bareng wae. Wah, mati bareng piye? Sayani rasumunu do wong ayu mesti kening kalbu rasa pengyas rangkane ingsun angkran nubi Dimas mesti ikan ning kakung pun kanthi mating patunggon Gandrung kapiranu Raden Kartopiyoga ciptaning mana kaya bisa ngemperi jagat arsa negem bojo telu ingkang padha sulistyane padha ayune ingkang dingkik nenggih Wasi Jaladara seblak sampur tanjak wrangka geget waja ngepel kanangasta nebak dadane jengkelang pitung depa tiawane. Bah!
keranjingan ganggu gawe. Wah, cara-cara panganan mung kari ngemplok wae. Ngemplok biathukmu wae. Ayo. Wasi Jaladara, apa kowe sing sowan Bathara? Wah! Kikik pecut kulumu, ilang nyawamu. Ayo pedhot kulumu. Ayo ora bisa putih kowe. Mung karek mutare kowe. Wasi Jaladara. Kan carita nalika semana, usus kang epek-epek. Nyermomong mijil kaya dahana. Wujud pusaka Kyai Nenggala tumama jajane Kartopyaga lebur dadi awu. Waduh, biyung-biyung anakku teko pati. Kowe lah kok jebul wis nginggati kowe sing mateni anakku dikaya ngapa wae kuwi titisaning getih daging. Lah goleki sapa kowe aku mentas nyang daratan. Dipun wilujengaken setunggaling wasi naminipun Jaladara. Inggih, Rama. Kula ki dipun dosta kanthi naminipun Kartopyaga sama-sama dipun pejahi dening Wasi Jaladara. Ilah dalah. Hyang Agung Paduka paring pepadang. Wasi Jaladara kula wonten dawuh Sang Nata.
Nadyan to surasaning pangandika panjenengan ingsun nalika semono sapa wae kang bisa masrahake anak wadon Bali iku ingkang bakal tak dhawuhake nanging mengko dhisik isih kaya ana rembug ingkang kudu ditata luwih dhisik mula kowe semene wae Bali ya dhisik ning papan dunungmu liya wektu ganti taun aku bakal paring sabda lawan jeneng sira Wasi Jaladara. Aduh sinuwun yun pamit. Wis seneng-seneng Mbak Yum padha bali Rukmarata napa? Wonten Alendra-gong Prabata siri. Ngamuk suratan toho damel risaking negari Mandara kok. Wah. Prabu Kuranda geni ora narimakake patine anakku lanang Kartopyaga hodel wadukmu. Hotba. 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 Put Oke yo. Oh arep mateni aku. Ora pateni tambah prakopo. Nanging kuwi tak wenehi kalodhangan kowe gelem bali nyang negaramu. Ora gawe rusuh. Wah. Tak antepi nganti tekaning patiku mati tenan.